Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
20.000 kok seminggu wis entek lho. Mau wis dadi daringan kok buatan. Ayo. Bangun iku dadi ayo. Ya kudune ngono. Pikiran pane beras entek bumbu tapi Yen ngono aku sing kojo. Ayo kojo tenan to. Apa sing kudu tak aja. Malah kok malah dol-dolan to pane pane. Lah wis enak. Kari bojomu apa men mbok dol? Kepalet kepalet ya piye meneh. Lanang gemblong. Malah kadang-kadang gawean lho. Ayo. Monggo aku seneng nganggo mangan turu karo mimi susu. Walah